Jangan
lara kabeh. Kebuki malaikat ning kubur iki awakku lara kabeh ndasku ajur. Ndasku ajur. Elon ae ndasmu cublok iki dunggano cah cilik. Ini kilo. Garap lah. Iya. Wis seru nek kowe disiksa ning kubur ndasmu rusak. Saya Bali. Kurang ajar. Meripate ora inget-inget. Lah matane rusak. Ayo gawae. Dadah. Bali.
aku balik pamit amin panas panas ayo gas Asik! Selamat malam! aku dari adik bukan sini alah sagak Alah, kerik, kerik, kerik. agak Kerik, kerik, kerik. asik oh ya bukan sini cocok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nami kula muncul. Nami kula Endang Sulastri. Gambi Dek. Gambia, Kang. Iki mana sono desa ndi no, Dek? Iki mana nang desa Sukoharjo Dukung Gambiran, Kang. Wah, acarane apa? Acarane Walimatul Khitan. Ngono. Sing disunatno ndi? Oh, gak ana ketok. Sing disunatno jenenge Ade Arjuna. Pandega Putra. Wah, dawane jenenge angel kok. Undang-undangane Dejuna, Mas. Ngono. Iya, wong emang dek sore lali gak numpak gajah. Lha terus Iki engko jalan numpak gajah, Kang. waduh cilaka iki. Aku engko jadi gajah. Ngono. Iya. Didongakno ae Dek Juna ya. Muga-muga sabubare nimbali ketoprak wayu manggala. Enggal-enggal saras. Enggal-enggal sembuh ngono. Muga-muga dadi bocah sing saleh. Cita-citane tercapai ngono. Lumerek sing kagungan kersa panjenenganipun Bapak Agus kaliyan Ibu Siti. Muga-muga rezekine ora lokaning danse kebak. Muga-muga sehat kabeh sak keluarga. Rezekine ora kena kanggo munggah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin, alhamdulillah wes. Iki aja sesuai yang sing numpak anu sing sunat jalan numpak gajah Nendang. Ngono, Kang. Iya. Oke. Ngene wae. Alhamdulillah bengi iki ketiban sampur wayu manggala ketoprak elek mogol saka desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, ngono. Nomor HP-ne piro, Kang, tak telpone? Apa apa? Apa nanggap? Nanggap apa? Nyenono kuwe. Aku wis sunat Dik, ngengek kowe ngece kowe. Iki ngono disyuting bengi iki RHS Production. Kanca YouTuber pirang-pirang lho, Emlecting kantong channel Munadi ana Mas Londo. Oh, nomor HP-ne Pak Mogol dungono tak wacane. Piro, Kang, gagene tak jogetane, Kang? Selu gini. Tak bae, Kang. 081 Neng kurang jos. Lek kono kok kurang jos. Aku jalan sing ngorek. Ngorek ono langsung WM Madio. DJ Oji. Ayo joget
Ya Singomadane Wayu Mangkolo. Kaca duduk. Selak notol penggalihku nalikon dika kula utus tumapak wonten ing desa Siti Inggil napa kelampah saged pinanggih dumateng pawongan keng damel gendra keng nami Ondoran. Kanjeng Adipati mangono. Sedaya dawuh panjenengan sampun kula tindakake. Kelampahan kula dumugi wonten ing desa Siti Inggil. Sampun kelampah Nanging emanipun sampun kapapak kaneman saking desa Siti Inggil. salajengipun Ajeng mebet pinanggih kalian Ondorante dipun penggak ngantos nganakaken pasuwayan. Emanipun sedaya prajurit wonten Kadipaten Pati sami kula nduraken Kanjeng Adipati. apa kaya ngono sumber badan Sedaya atur pun Gusti Patih Indonesia. Menika leres perkawisipun kathah sanget wilanganipun kaneman-kaneman ingkang dados muridipun Ki Ondorante ngantos sedaya prajurit saking Kadipaten Pati
pawinan dhateng pridanipun Kanjeng. Kalamu tetela kaya mangkono. Kakang Patih Kendil Wesi saha Suwapradan wis ora kuwawa nanggulani wong-wong saka Sitinggil andane Ki Andorante. Leres Kanjeng Adipati. Sing ndadekake penggalian Kakang Patih Kendil Wesi. Pati menika kabawah perintah wonten ing Praja Mataram nggih to? Inggih leres. Menawi perkawis menika ing mangkinipun kapireng dening Kanjeng Sultan Agung Hanyakrokusuma. Tertentu kula badhe nampa pidana. Jalaran kula boten saged nata kawula ing Kadipaten Pati. Mila gandhi menika Kanjeng Adipati. Monggo kawicaksanan panjenengan minangka sembahan utawi nyamanipun kawula wonten ing Kadipaten Ya, Pati. ya. Dilwesi Inggih. lan Kang Slira Suwapradan. Ngaten. Rening kabeh kawula ing Pati padha asore yuda. Dina iki panjenenganku pribadi kepengin ketemu marang si Andorante mula. Ayo dereke Kang Slira. Tetep coba ing Pati. Jaga ana ing Kadipaten Pati. Sedaya dhateng Kanjeng Adipati. Monggo kondheran. Subur. Ahangane Sitinggil adem. Dudane sithik ning adem. Monggo Kanjeng Adipati. Apa bener sing aturake ing ngarep desa iki Sitinggil. Leres Kanjeng Adipati. Nanging siji wae ana pawongan. Menika sepi meterang. Kisana apa bener iki desa Sitinggil? Mriki desa Sitinggil. Yen pancen iki desa Sitinggil, apa aku bisa ketemu Kang aran Ki Andorante? Sampeyan kuwi wong endi? Wong wewengkon Pati ta wong saka njaba Pati? Ya. Aku pinaka pangarsa ana ing Kadipaten Pati. Adipati mangon ana. Endi kon niku Kanjenge Bupati Mangono. Iya. Kondo niki sinten? Warong Kotopati ana ing Kadipaten Pati Kendil Wesi. Patih Kendil Wesi. Kendil Wesi. Iya. Yen ora enten kendil ning boten wesi. Nop. Lah no, Niom. sinten saking lemah. Ndara Bupati kok ngantos tindak wonten Sitinggil niku ajeng lah napa? Ing ujub saka Kadipaten Pati Eh, nganti
panjenenganku tumapak ana ing desa Itinggil kuwi jalaran aku kepengin ketemu marang Ki Ondo Rante. Ondo Rante. Oh, Dika urung nate pirsa Ondo Rante. babar pisan durung. Wah, sampean kuwi salah. Salah piye to? Bupati ora ngerti Ondo Rante. Lho. Yo aja ngluputke Kanjeng Adipati mergo apa? Kawula ning Kadipaten Pati lah akeh. Lho nggih. Apa yo tumo siji pokok siji kudu diapale. Sak ora-orane kuwi kawulane sing luwih pono Kanjeng Adipati lah ngono. Ondo Rante niku digambar teng umbul-umbul niku. Nanti gambar ning umbul-umbul. Kertune ku wis digambar. Dadi Ki Ondo Rante kuwi Nggih. wis digambar ana ing umbul-umbul. Nggih. Nanging aku durung mangerteni. Wah, kakak lunga sampean. Sitinggil niku sing jeneng Ondo Rante niku mboten enten telu. Mboten enten loro. Iya. Sampeyan ngerti? Nggih ngertos ditata atine sampean. Mengene geblak karo Ondo Rante kaya disambut geblak. Ora serontok. Pengen mangerteni. Ondo Rante mboten enten loro. Siji kula Ondo Rante. Kowe. Pantes. Iya. Brewoke kandel Lho, bro sing jeket. ngeten iki 75 mlah. Tumon gambare sampean aku. Ah, Apa kowe nggih. kan nate tepung? Nek tepung diarek kula gambare mangertos. Nggih. Saben podo papat liwat ber. Nguriyo tulisane sedok wesing isore gambare iki Ondo. Wah, kula niku dicap teng skater. Skater pakai jius. Sik. Skater ki apa? Mboten ngerti. Ora ngerti ya. Ngerti. Ya, Kula ya. mung tiru-tiru. Ondo Rante, Kanjenge Bupati mangono neng nggih. aku jane seneng. Nggih. Pisan Pripun? bisa ketemu karo kowe. Ame tak Keng angka loro uga seneng duwe kawula kaya dening kowe. nggih kula ni wong teges, wong temen, omong sak kecap niku ora mencelamen. Bener, sing tak senengi Pripun? kawula ing Kadipaten Pati Nggih. kok ana sing wanine kaya kowe. Lah kula wani perkarane ra enten perkara. Nah, ya kuwi sing bakal tak takonake. Critane kok ngantos kanjenge metuhi Ondo Rante wong desa Saso niku perkarane napa? Perkarane ngene iki Ondo Rante. Nggih. Panjenenganku atas nama Nggih. pangaksa ing Kadipaten Pati akeh kawula kang munjuk atur Nggih. bilih ana ing desa Siti Inggil kuwi ana manusa Nggih. sing sok seneng ganggu marang wong-wong kae sing bakal manembah marang Gusti. Dadi akeh sing wadul sampeyan. Sering mbok brangkali watu, Nggih. sering mbok godha, mbok jawat mergo Nggih. ki alasanmu kuwi apa? Perkarane niku sepele kanjenge. Siji, kula niku bar ka sawah petal. Bar niku kawit saka mluku kula nggaru ngantos kula dangir. Ya. Tak awaki dhewe ngilekno banyu nggih tak awaki dhewe ndaot nggih kula awaki dhewe. Lah kok ora mbok pocokke. Wah, mboten enten dungoten lah. Balik ketung omah. Iya. Karepe iki ya wis awan balik. Umume wong ka sawah niku ora terus turu layah-layah teng lincak njaba. Mergo awak kesel. Ngesis hawa supaya adem. Mergo sumribet angin semidit Iya. kula ngletak teng lincak. Pamri ajeng ngelep ajeng menepno rasa. Ya. Mripat ngliyep burung ngantek tembus rasa. Lho ana swara. Swara apa ki? Swara niku wau brebeki kuping.
brebek iku? Sing diundang ora menungso. Ning sing diundang kewan. Sing diundang dudu manusa. Nggih. Nanging sing diundang kewan. Lho nggih perkara Aku kok ora mudeng apa sing mbok karep aku. Bengang ngoten niku tak tilitang omah. Kupinge ditutup cangkeme bengok. Lawa bubar. Lawa bubar. Ngoten niku ora cangkem basa. Dadi Ayo lawa yo karepe bubar ben bubar. ngono. Iya. Lawa rasake bubar, wayahe bubar ya bubar. Lah ngoten. Nanging kudune kowe ngerti ya Ndorante. Nggih. Nalika kowe awakmu sayah saka sawah kepengin enggar-enggar awakmu. Nggih. Mergo awak kesel. Nggih. Njur ana swara Lawa bubar. kuwi tegese ora kok lawa bubar. Napa niku? Nanging Allahu Akbar. Allahu Akbar itu gedang goreng napa-napa. Kuwi nyebut asmaning Gusti Allah. Gusti Allah niku napa? Sing nyipta donya sak isine kalbu menungso. Kanggone kapitayan apa niku? Agama Islam. Babang bayi krungu kok lawa Kuwi mung pratandha kalamun si agama Islam wektune manembah marang sing kuwasa ya sing gawe urip. Neng cipta. Neng cipta. Dadi mboten nguraki lawa. Ora. Lah ning kok serune ra pakat kuping kula ngantek budak. Ya dimensine sawah keprungu, age balik manembah sembahyang. Lah umume kula iki ngomong arep nyebut karo sing ngecet lombone utrima meneng ngoten niku sing dikarepno wis ana. Ya aja mbok padhakake, mergo iki wis budaya. Budaya Islam kuwi ya kaya ngono kuwi. Ning kula rumangsa disenggol, kula niku rumangsa direridu, lho lajeng kula ngamuk. Oh. Wangger nang omah, do jejer-jejer sing diarani napa niku? Kuwi salat Salat. sembahyang. Lah omahe jenenge napa? Musola utawa masjid. Lho niku tak brangkali ngangge watu. Lah, ya kuwi sing ndadekake perkara. Kuwi kleru. Mula kanthi kuwi Ndorante. Kalamun kowe isih ngakoni Nggih. panjenenganku pangarsa ing Kadipaten Pati, Nggih. ya kowe kudu ngerti tata cara. Kuwi budaya. Ya ta? Nggih. Manungsa ki kudune mat sinapadan. Yen dijiwit krasa lara, aja jiwit rasane wong liya. Kowe ngoten. Sithik kula tak melu ndonga. Ya. Kula niku wong Jawa. Ya. Jawal niku jarine tembung. Ning kula niku wong Jawa cekek. Ya. Biyen sadurunge enten niku rak ibarate rak eneng niku kapitayan kula. Lah dhek mlebu mriki kok karepe kudu ndarbe niku rak tak ibaratake kula wit ditempleki kemladean. Ngowite bongo kemladeane ngrembaka. Lho nek kula ya ora gathok. Kapakno kapak. Tata cara kaya ngoten niku ya ora pas tumrape kula lho nggih. Karepmu bener. Ning ora bener. Negara Pati kuwi ana sing nata. Uga ana hukum. Kalamun kowe ora gelem manut peralatan ana ing Kadipaten Pati, ya kudu ninggalake Pati. Kula kan lunga saka Lunga. Pati. Manggon ning gunung apa ning sakarepmu. Kanjenge Bupati. Iya. Sampeyan dadi bupati jare ngayomi kawula. Pancen aku kudu ngayomi kawula. Lah kula kok kon lunga niku apa sampean menehi lemah kula? Mergo kowe kawula ora tak tata. Apa sampean gawe omah kula? Ora. Kula manggon lemah, lemahe sembok kula. Kula manggon omahe bapak kula kok Ya. sampean ngongkon minggat. Nanging kula. Siti Inggil kuwi kabawah perintah ana ing Pati. Lah, Kalamun kowe nggih. ora manut peralatan ing Kadipaten Kapati, terus mingkir. Sing manggon niku dhisik kula kok.
Wong niku ngejeki njajah kamardikan kula kok kula sengken lunga. Nah, iki pati sing dipangwasa kula. Lah karepe sampean. Nek ora gelem tak singken tak peksa. Weh ngoten. Carane meksa pripun? Ya. Tak jajali, tak peksa. Sampean arep mateni kula. Mergo kowe tak rembug kanthi aris ora kena. Kula mati sing ngecet rombok sing nembak. Nek pancen aku kudu mati karo bupatine Pati. Nggo sampean pateni. Nggih ngatos-atos. Munderek. Bless ngono. Ngarep Ajeng. Ampun sang pusaka kula ni pandhe. Duh cilaka. Pusaka kemawon kok saged bengkong. Keris gawan gambiran iki. omonganmu kok sengak. Iki buntu ing Pati kok mbok Jajal apa bisa nggak? Pribun! Nantang berkoro